Halo rek, iki penemuanku ndek kawasan Rungkut Surabaya. Ono ramen porsine wake sing dodolan asli wong Jepang kayak ngene, diracik langsung karo beliaune rek. Variasi ramen nang kene beragam, hargane mulai dari 18.000. Wonge ruama banget. Tes cita rasa ramen nang kene ku bener-bener awakmu wis gak usah khawatir, mirip banget karo sing nang Jepang dan ndek kene nopok nolat halal. Kuah paitan dan miso niku delokon kayak ngene rek, bener-bener otentik asli Jepang. Panggone yo cocok banget gawakmu pengen makan di tempat bareng keluargamu, koncomu serta pasanganmu, nyaman banget. Pas ndek kene ku ternyata mereka punya variasi menu anyar rek, ayam bakar toppingi. Potongan ayam bakar gede, pilihannya ada dua rek, kuah paitan karo kuah miso. Lalek kuah paitan termasuk topping ayam bakar harganya 34.000, tapi porsinya 2 kali lipat wakeh. Lalek sing ayam bakar ramen kuah miso cuma 36.000. Kilo daftar harganya langsung tak cantum no. Nang kene ono donburi harganya 28 ribuan serta 26.000. Terus iki aneka alat kar serta add-on tempura dan minumane langsung dilayani karo beliau. Pas di kene aku tuku dua macam sih, ayam bakar ramen kuah paitan karo ayam bakar ramen kuah miso. Serta gak lali karo aneka tempura. Sing pertama iki ayam bakar ramen kuah paitan, enak, gurih, sedep, creamy, porsinya bener-bener 2 kali lipat, wakeh banget. Lalek selanjutnya iki sing ayam bakar ramen kuah miso 36.000, porsinya nyoto sakmene akeh. Sing paling tak senengi nang kene iku topping ayam bakar iku lho, bener-bener gede banget. Berpadu karo kuah paitan serta misone sing sedep, gurih, dan iki ramen asli wong Jepang, nopok nolot halal. Lokasine sakmarine Transmart Rungkut ketemu pemadam kebakaran, lurus titik sakmarine lampu merah sebelah kiri jenenge Ramen Donburi by Singyo. Nang kene panggone nyempil, parkirnya gratis di Jalan Raya Kali Rungkut nomor 37B Surabaya. Dadi awakmu kabeh gak usah langsung coba ini gas kan.